Al-Fatihah. Oh. Iya, alhamdulillah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala tapi hubu krotawa sila amma badu demadang para alim, para ulama ingkang tansah kawula hormati, demadang para sedherek sedaya ingkang rawuh ingkang tansah kawula hormati, demadang sahibul bait Bapak Adi Setiawan keluarga ageng ingkang kawula hormati, monggo sarengan muji syukur wonten ngarsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala. Ingkang punapa kula panjenengan sedaya pikantuk pinten-pinten rahmat saha nikmat saking kersane Allah sehingga saged kepanggih malih kaluwih
Mugi-mugi pepanggih kula panjenengan sedaya mbeta kemanfaatan kemaslahatan dunia dugi akhirat. Angka kalih selawat salamipun Allah mugi katur kunjuk wonten ngersa dalem Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng sarengan syafaatipun binjang dinten kiamat. Mugi-mugi kula saha panjenengan sedaya ugi keluarga kita sedaya binjang dikantos syafaat ugi dipunakui dados umatipun wonten dinten kiamat. Allahumma amin. Para sedherek ingkang mulya, ing mriki kula aturaken dawuh Gusti Allah minangka ngimutaken dhateng kula lan panjenengan sedaya ingkang ngunine ya ayyuhallazina amanu. He eling-eling wong akeh sing duweni kemantepane ati utawa sing padha duweni keimanan utawa sing padha duweni kepercayaan. Padha ilinga sira ing Gusti Allah. Jenenge wong iling niku yurnorno. Iling niku renorno. Mulane ana kitab diterangno. Sapa wong iling Gusti Allah, gur kelingan jenenge tok, asmane tok sing diiling-iling, gak iling marang sejatine Allah. Kau wong kuwi kafir. Ada dah berkati nabi ni. Ini kula jenengan butuh hati-hati. Ya piye to wong ngeling Gusti Allah tekan sejatine Gusti Allah. Niku cara miturut dawuh Mbah Gustur yo. Zikir lan suluk. Nek zikir kuwi eling, eling asmane Allah ya Allah, Allah, Allah. Niku asmane Allah. Ya Aliu, ya Azim, ini ku asmane Allah. Ya Jabar, ya Qohar, ini ku asmane Allah. Yeah. Tapi kudu kelingan marang sing eling ini ku wau. Niku cara dawe Mbah Gustur, zikir lan suluk. Cara dawe Kanjeng Nabi, wong sing eling Allah gur eling asmane, nyebut asmane tanpa eling marang sejatine Allah, wong kuwi kafir. Jadi awak itu muni la ilaha illallah. Niku asmane. Jadi sifate. Jenenge nabi isbat. Nah, ngono. La ilaha illallah. Nah, terus diterusne kula jenengan iso muni la ilaha illallah. Kudu kelingan sing muni la ilaha illallah kuwi zat kang maha urip. Ya. Zat kang maha kuwasa. Zat sing urip niku kula jenengan sedaya. Ini coba ngomong nih uang nih tukaran masalahnya lagi ning umumnya uang makanya lek zikir ora bobot berkelingan lah lah ilah lah lah iya oleh ganjaran lek ngomong ini ning ngomong itu ganjaran lho lo mboten buat ganjaran lek ganjaran iya oleh ganjaran aja mbok anggap ning bobote uang zikir niku luwih penting khusuke uang zikir niku luwih penting. Makane kula njenengan muni la ilaha illallah la ilaha. Rasamu kudu mlaku. Sing muni la ilaha illallah niku dudu cangkem. Zat kang maha urip yaiku Gusti Allah. Paham nggih? Makane Gusti Allah dah ilingo karo Gusti Allah saoke-okee supaya nyantol kuwi mau lho kelingan sing ngunekne Allah. Allah. Kelingan sing ngunekne la ilaha ora gur kelingan Allah Allah tok kuwi asmane. Enggak eling marang sejatine Gusti. Gusti Allah nduwe sifat kalam sing ngendikane kula jenengan iki Gusti Allah. Iki kula bulan baleni. Duduk cangkem niku sing iso muni, duduk kuping kuwi sing iso krungu, duduk irung kuwi sing iso ambekan, duduk mata sing iso ndelok. Sedanten niku mek gur prabot hakikate urip sampurna. Sing iso pangandikan, sing saged ningali, sing saged ngrungokno, sing iso nglebok metokne angin niku Gusti Allah dhewe. Lah kok kaya ngono? Dene ora percaya deloken wong mati kae. Cangkeme ijik ra iso muni. Karena ditinggal urip sampurna. Motone isik ra iso ndelok.
irung ijik yo ora enek kempas kempise kan ngoten. Nek utkuru wa zikran kasira sakoke-oke le eling Allah. Asli wong eling ora perlu diitung nggo tasbih, asline lho. Asline. Iku wong kurang kerjanan gelem ngitung ya asline. Yo, tapi yo bene ora enek kerjana, wong kerjanan nang yupane yo ben. Asline dawuh kuwi kan ngono. Makane fasabihu bukra tawa asila. Ilingo isuk sampe sore. Sore sampe isuk. Berarti ra kober turu ae iki. Lek megae sik kober. Sebab wong eling kuwi enggak ganggu kerjanan. Ngoten. Padha nyucekno Gusti Allah, Maha sucekno Gusti Allah. Tegese Maha sucekno gak ana liyane kabeh iku mung Allah sebab Allah enggak kaworan apa-apa. Ngono lho, aja mbok anggap Allah kaworan enggak. Allah niku dhewe mplir enek sing baturi, ra anak, ra bojo. Ngono lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Gak enek sing madani. Kulo jenengan niku mek gur diciprati uripe Gusti Allah. Nek Gusti Allah zat kang maha urip, ya ngekeki urip sangu barang kabeh makhluke. Mudeng nggih, urip ngekeki urip. Padha karo piye ya? Awake dhewe dadi wong tuwa, kuwi ya dudu ya uwur. Nek kan ngelungi to, sing dilungne iki lho ora sekabiane weke wong. Mudeng mboten? Dadi sekare Gusti Allah sing dikekne kula jenengan ora sekabiane. Nek sekabiane bleng kula jenengan dadi sempurna. Nah, makane mboten sekabiane sing diparingne dhateng makhluke krana kasampurnan niku kagungane Allah, mula kula jenengan ra duwe sifat sempurna. Enggak iso kiyamuhu binapsihi berdiri sendiri enggak iso. Kuwi to golek ana wong sing iso urip dhewe. Ora iso. Butuh ya. Ning nek Gusti Allah mboten butuh napa-napa. Ini kulo sing kiranan suci, subhanallah, maha suci Gusti. Iki lho gak butuh. No. Ini kon eling Gusti Allah. Ini pun paham nggih kulo genane eling. Nah, ini lek dhewe niku lek nyebut Allah kudu kelingan kalih Gusti. Enek lho wong nyebut Allah, Allah ngono daerah kelingan. Enek yo. Woi, lah, lah, tapi belakrak kau dindi wong gue. Ya muni jadi muni lah, lah, lu. Makanya wong tore gue mantap lah, ilah. Lu wong mulu barang ni. Jadi nanti barang ni. Karena pun lu yo ben, lengun lu karena ben, tapi buat tentang. Buat tentang kan, buat tentang buka itu Bismillah, buat tentang. Buat tentang mudeng-mudeng tengen itu tak sembuh ni. Iku namung tata cara ne teori. Ini kula genane. Niki kereng niki hadis kan, tapi niki kereng hadis kereng niki. Sapa wonge nyebut asmane Allah, Allah Allah, la ilaha illallah sak teruse wong pikir kok gak eling Gusti Allah. Kuwi wong kafir. Niki kereng niki, gede dewe-dewe lho iki. Maksud kula gede dewe-dewe ade meneh berbobot ning gone pangeran. Adruh herwa sabihu bukro tawa asila. Mau sucekno ning Gusti Allah isuk sampai sore, sore sampai isuk. Kulo jenengan aja pati-pati pedot, bahasane kitab jenenge padha aja padha pegat, pegat iki putus, aja sampai senggang. Tansah kumanti lo eling ning nggone Gusti. Wong lek pengen duwe derajat ngoten niku. Derajat ngene pangeran iku urusan rasa. Ngene carane ajaran Jawa. Ya terus gelung-gelunge ning goleki Gusti Allah to ning gelung-gelung. Cara ning ajaran ilmu jaya pewayangan. Lakone Brontosena goleki kayu gong susu ing angin, ning riku niku. Diling-eling. Brontosena karo Dewa Runti niku ora beda. Cara penata amung ni Dewa Runti iki duwane Brontosena. Jadi awake dhewe iki duwe jeruan. Sing diarani roh. Ya. Nah. Makane are gayuh kaya ngono ki kayu gong susuhe ngangin, kuwi kan sanepan. Heeh. Enek penemu wong Jawa kayu ki kajeng. Kajeng kuwi kekarepan kan. Kajeng kula ngeten lho, Pak. Iya ya. Tau krungu ora basa kuwi. Kekarepan. Gong kuwi sing gedhe. Dadi wong sing duwe kekarepan gedhe sing temenanan insyaallah hasil. Nah, susuwe ngangin niku mlebu nempuntune napas.
susu yang aneh. Ono telengi jeruning kolbu. Kui tali nih urip. Yo, buat tengah rono setiap orang mati angger kui silang. Iya lah. Wis gak urip deh. Makanya kita tali nih urip. Cara nih bahasa kita jenenge napas, tanapas, angpas, nupus. Nih gitu. Nah, sing masyhur ilange pedote taline urip mlebu metune napas kuwi diene angin sak jroning jasate jati menungso. Ngono. Mane katujane pun mboten mampu kan. Kok urip neh yo. Lah kuwi mau wonge ra teliti ning kono ene angin sing manggon ning telenge kolbu. Hanya panyep panyep kabeh niki, tapi diene angin ning kono tanpa mlebu metu ngono lho. Nah, angin sing kena digagas menungso disawang menungso angin mlebu metu. Nah ini kayu gong susu yang angin apakah ini awal ini makanya menungso arep ngawurui jati diri ini awal dewe kudundui kegayuan sing gede cuma sambi-sambi dipenih ngono lho maksudnya dipenih maka cara bahasa sang kiai bahasa ngulama jenengi kholwat kholwat kuwi persepen gawe gong sunyi senyap bahasa keren nih belajar meditasi konsentrasi kan sunyi senyap ta kuwi. Nah ngono. Lek bahasa kerene para ulama, para kiai-kiai kholwat. Menyendiri, menyepi. Kholwat. Ngono. Nek teng riku niku, eneke wong kaya ngono kuwi mek gur ngatur napas. Goleki jati diri, goleki sumbere napas, engko ketemu sumbere rasa, sumbere pikir, sumbere tenaga. Kabeh eneke engko bali la haula wala quwata illa billah. Kudu digayahi iki semanten iku. Ku baru nemone Gusti Allah ki ndi? Ndi kawula, ndi pangeran. Ku baru roh ndi sing nyembah, ndi sing disembah. Lek ora teko kene garo. Arep kon salat kusuk kadoh. Makane dawuh Gusti Allah jelas, wa wailul lil musallin. Besok wong sing salat-salati dadekake neraka wel. Sing wong salat iki alladzina hum an salati sahun. Ya kuwi wong sing salat-salat lali karo sing disembah. Iki Quran lho, kudu aku gur ngenang-ngenang tok. Iki akeh tekan neraka. Akan lele. Ngono, betul. Cakwa iki. Mancing mana? Jadi aku tunggu karpan sing gede ngono lho. Budidaya. Halo senemone Gusti Allah sing gak piye-piye Gusti Allah gak kaya apa-apa kok. Wah, daulah ta. Ono kadis kusine man ngarofa nafsu pakot ngarofa robah waman ngarofa robah pakot jare nafsa sapa wong pengen Gusti Allah roh Gusti Allah kudu roh awake dhisik sapa wong roh awake kudu bodoni awake pengen roh Gusti Allah ade iki ora iso apa-apa sak demo alat sak demo wayang. Nah sebuah wayang enggak mungkin bisa bergerak tanpa yang gerakkan dalang. Sebuah wayang enggak mungkin bisa bicara yang bicarakan dalang kan ngono. Nah iki sepihu fukro tawa sila jalar-jalarane bibik-bibikane zikir langgeng mau sing dadi pertanyaan awake dhewe iki nek zikir karo Gusti Allah sepira suwene wektu mong sopati kurjam oke laline apa kelinge. Nah iki dikoreksi dhewe-dhewe lho nggih dikoreksi dhewe-dhewe koreksi kancane ndak tukaran. Dan iku tapi hukum kau tahu wasilah isu teko sore-sore teko isu Gusti Allah mau suci tak tahu peran apa Gusti Allah. Nah tinggri kuniku makanya kulo enak luru dadi siji siji engko dadi luru tegese loro dadi siji enak jasad enak ruh sisi malu sisi ka kan ono lho adewe enek badan wadah, enek badan halus, enek manuk hakiki, enek manuk majazi,
enek jasad jati, enek sejati ini sejati. Aku iyo. Ini tinggal gue dimenang, diulah, diulah. Makanya duit kekarapan sing gede, kabul kabul kayak enek ceritanya. Tapi yo proses, gih, proses. Orang karpe ya di belum gak itu, gak ada cerita. Kurisannya paling ya cerita wi bleng mau ikut cerita itu proses, semua proses. Di scalingan lah awake dhewe teko semene iki gegreng iki kan proses to. Dari setetes terus bayi terus iki kan proses. Gak enak moro bleng layu mboten enak. Iku wis dadi ayat. Dadi awake dhewe wong di kawruh kaya ngono kuwi prosese suwi ujiane kata. Cara piwayangan nyatane Brontosena niku arep ngudi kawruh kaya ngono iku isih dadak kon sulup ning segara telenging segara. Saurunge ngono dadak kon dilurupne ning alas. Mboten niku. Dadi kula njenengan apapun ujian yang kita hadapi, bali orono kuwi eleh iki Gusti Allah mesti ngono. Kok Gusti Allah kisinan. Dele. Nggak kok iso ngono. Kulo yai seneni wong. Bagus kalau kulo ngene. Wanen. Saiki ngen-ngenen. Awake dhewe kan di urip. Nggih. Iki patokane. Lha terus sing nguji iki urip ta? Lah sing diuji prayedhe dhewe ta. Eh, paham no? Ngono lho maksudku. Ini pokoknya ada yang diuji ujian. Ngomongin sing diuji urib. Sing uji ya. Sing duwe urib. Tapi bebek ada ya. Nah, berhubung kulo jenengan iki dikai akal, dikai rasa, dikai budi pakerti, iki pertimbang no. Ngen-ngenan pertimbang no. Kendang bali orang nolik lah. Kuat dewi mertimbang ini bali orang yang sumberi. Murah kesatan. Karena sing duwe ngriku Gusti Allah. Ayate jelas lahu ma fi samawati, lillahi ma fi samawati. Kabeh wae Gusti Allah, langit sapi itu, bumi sapi itu. Kula jenengan nang pengabdian mawon. Nih, kados ngoten niku. Niki sing penting niki paling penting. Dadi ardine ndi-ndi kok gak tau lali Gusti Allah. Ngono. Gak lali, gak tau lali tenan. Gak tau lali Gusti Allah. Yang kempun patokane ngoten niku. Sing eling kuwi sing duwe eling. Sing eling ni ya sing duwe eling. Sing dieling-eling ya sing duwe. Mudeng. Saiki ngomongne menungso mati geleger. Menungso kan dicen jenenge mayit to lek mati. Ngono ya. Kuwi kok uteke ya ijik, atine ya ijik to. Tapi wis ora fungsi. Nyata mboten? Dek iso tafakur, sing tafakur ya sing urip. Paham ya? Kuwi belum ngono jojo di wis ngono iki terus nggon-nggon sipate Gusti Allah Rahman Rahim. Ngono lho, Rahman Rahim. Lek memang belum tenan kok maliki ya. Di maliki lan lu dia dadi rajane menungso. Karena nggon-nggon sifat bapake Gusti. Tapi ya arep makam ngriki iki nggih wabot. Wis mundhi makam ngene iki ya Rahman Rahim tenan, Ghafurur gak nesuan. Buar. Tak. Niki malati masalah wong itu. Wong sing wani-wani karo wong iki mesti kualat gak nekat. Padahal wong iki gak dungane elek, gak. Nah, nek kula nek ditapakuri, lho salat ya ngono iku, gak enek. Wong iso ngangkat tangan yo. Makane mayit ke konsolat dhewe lho. Makanya sing sholat ini sing urip-urip. Udah gak? Mayit kayak kan sholat dewe orang diurip tangannya ya utuh. Tangkemi ya praiso muni Allahu Akbar. Dewi-dewi loh ini. Dewi-dewi. Tapi gak tenang-tenang dewi-dewi. Makanya jenenge tauhid. Menyatu dengan kehidupan. Hidup yang gak bisa diserupakan kayak apapun. Itulah Allah. Gak kena buat ceritanya, urip ceritanya dewe uripmu. Gak kena. Urip ini gak.
kuwi tandha-tandha ning urip. Kan nur cahaya. Kan gitu. Nurun ngala nurin ayat Al-Qur'an. Yahdilah. Dadi nur mangan nur kan ngono to ya. Makane kula jenengan. Nggih. Nanti yo sitok ngono. Ada pengen duit derajat, yang mana iku. Tapi kudu ngedoi sifat-sifat tertentu sing kudu kita doi. Siji sifat takabur, loro sifat iri, telu sifat dengki, papat sifat lali. Ini kudu didoi. Goblok ben. Wito jadili hati iku goblok. Yang penting ngerti sifat takabur. Sebenarnya rada sifat iri, sebenarnya rada sifat dengki, sebenarnya rada sifat lali. Udah ya. Di mana ni pointer tak kabur musuh ya ke? Pointer irian, tak ngamale. Dengkian, yo bablas tak. Pointer lalian, bangkrut. Ya, itu lali je sedapan ada lali kan Gusti Allah mesti kiloko. Nenek wong ngali mau pinter lali karo Gusti Allah. Wih goblok malian. Urusan dunia lali yo kok deh. Nah ini kula jeneng niki kudu digawa. Niki selalu kula gawa. Kula masalah emut ing riku sejarahe gunung. Gunung paling gede sak dunia kan enten. Gunung napa jenenge niku nggih. Kula nggih lali. Kowe niku enten. Zaman praune Nabi Nuh niku ajeng mandap niku nyandare teng dataran tinggi. Alah mesti guna kuwi paling gede dhewe gede gunung. Gunung paling gede dhewe. Ora mungkin sing cilik-cilik iki nang ngono. Nah, lali dok malah mudun gunung sing paling cilik ndarati prane Nabi Nuh. Sing ngriki niki lho sifat takabur. Niku enggak didemeni Gusti Allah. Sing paling didemeni Gusti Allah sifat andapasor. Andapasor. Makane lek wong salat-salati ndek sifat takabur kok ini salati urung toto. Es tu kalau ni penak nilai dia, buat tenang lah. Ada kecuali yo, kemelelet itu uang kemelelet kan sunah. Sunah itu oleh ganjaran, oleh ganjaran. Kenapa kok belum ngaran ni rum toto? Menungso sini ku organ tubuh yang paling berharga adalah ini, ya. Wong iki gur kepidak iki ne, kene kejaga. Tapi kok iki kedemok. Ngamuk koyone oke-oke. Oleh rong kenal ngono ya ndak di dongrone. Kulak perkara gagang penyakit kok. Ada. Iki lho kon datar nekne ning lemah. Kan yo nggon biasa gemaku sikil. Makane kon ada paso. Salat niku dadi ayat. Kowe urip lho kon padha rendah diri. Ngoten. Kon adab asor, duwe sopan santun. Niku ayat. Makane kula njenengan sedaya meneh-meneh arepe goleki usul teng Gusti Allah. Niku lek mboten kanthi mawi telaten ngoten iki lho. Usule kesuwen. Munggahe usul iki kan munggah. Kula kuwi ngambah nggone Gusti. Ane ndak toto-toto, enake go bingung. Makane jan jleng ngoten niku ditoto, aja lali Gusti Allah pinaweni. Urip niku ayem wis rasah open urusan dilokne wong ngene itu wis rasah digagak. Wong ra cocok ben ra dicocoki wong, ngono ae. Wong guru ra dicocoki wong kok mumet. Piye yang penting dhewe dicocoki Gusti Allah. Disenangi Gusti Allah. Ora ditemeni wong cocok ki wong iso. Jangan kan ae dhek karo wong akeh. Kadang karo bojo sitok ora cocok kok iya. Yo. Ora kanggo. Ora cocok iki lumrah lho. Mboten usah. Sing penting dhewe iki tansah komandel ning Gusti. Wis poiling-ilingan rino wong. Oleh ayam iki. Rino. Iki genah gesek ati niku mung neng ngoten niku. Lah aku ngomong ngene iki lho anggemu. Iki ya dadi zikir, kula ngomong ngene iki. Rono aku kira iso omong, cangkemku ora iso muni. Ngono, iki yo kok kono iki, urusane pusat kono.
bose kono nek karo bose iki dame aja sampe lali karo bose undre sitok niku muni undre ae diundre niku Gusti Allah makane susuwe ngangin niku lapas ya awake sing lali ku Allahu Akbar aja lali wis enek sing krungu niku mlaku sak mlaku yo ngono makane mlakune jero gak enek sing ngerti terus dilakoni njaba kanthi sempurna liwate akhlakul karimah iki engko kejuluk menungso sempurna sempurnane menung cara lek ngaji dene insan kamil kamilul insan lek kerurusan jero durung kamilul insan makane njaba jero kudu sampurna kerurusan jero njaba gak digagas ora nilai cara bahasa kula jadilah penerang seperti sang surya semua terpetik dengan panasnya matahari tetap tegar diawake dia jangan sek mihak sebelah ngurusin jero tok wae keling njaba yo piye kudu yo njaba jero diurusi lahir kelawan jadi awake dhewe Allah wile kula ngarani bola kowe iki salat syariat kula bantah kaya ngene bukan salat syariat karena saya tahu dari mana asal usulnya salat iki sing salat sing urip sing tau sing urip to Gusti Allah tau urip untuk kawula kawula ora iso salat ana lho mari dilan kawula ing gleger mayit nika makane disolati tangane utuh ya ora iso ngangkat tangan cangkeme utuh ya ora iso muni Allahu Akbar utuh cangkeme tapi ora iso muni Allahu Akbar karena ora urip sing muni Allahu Akbar Zat Kang Maha mudeng ya kuwi istiqomah ana bila perlu ya belajar sholat raketan setengah wengi penting setengah wengi ya penting sangat berharga kuwi raketan sak jam ngapain belajar lama-lama kalau sak jam aja bisa kok goblok lah kan tidak ada dari yang repot-repot iso ning sawitan ya kan ning sawitan damai opo sing penting toto maksud akhlakul karimah tetap jadi woi. Ora gelem tenan ngelokne wong tenan sisi ra gelem. Tenan ra gelem. Wis sing bolokne iki lho ya awake dhewe. Iya ta? Ora kok iso ora ide bakale padha. Mani mati wadi manika. Jelas. Jol padha. Anu ora kimi ibu. Uripe padha. Rokok padha carane. Ya. Bedane nang ndi? Berbeda ada modele makanya yang larani uang larani awak itu ngelok ni uang ngelok ni awak itu nyeneng ni uang nyeneng ni awak itu menak ni uang menak ni wis terjajal nafas saya mikir kadang awak itu gak sadar terus aku tahu nulung uang aku ditulung gak telingan yo mesti ni aku gak kena gak kan kena ni mulawali badan mesti insya Allah ditinggal wisan wen geng sawang sawan wen iku mun mboten ing insyaallah wis positif bahasane Gusti Allah wis positif pamay ya mal mitra daratin kan itu udah positif pamay ya paman ngambil suan bajaza umisluhu itu udah pasti enggak ada insyaallah di situ masalahnya barang siapa berbuat jelek balasannya sesuai kejelekan barang siapa berbuat baik balasannya sesuai kebaikan itu aja enggak ada insyaallah nenek. Insya Allah itu bila kita menjalani sesuatu kaitan sesama manusia kanggo gunaku yo insya Allah. Karena engko kuwi atau besok kita enggak tahu besok itu ada acara dadak seperti kan enggak tahu itu. Nah ini perlu ada kata-kata insya Allah. Menurut awal dia berbuat baik insya Allah dibalas api. Kuwi kesuwen. Ada ragu karo ayate Gusti Allah. Ayate tetap di. Niki medun, niki medun. Mbah njaba melih sing kula omong.
ini kulonjenan ditoto lahir kelawan. Nalika ade sholat Allahu Akbar ngangkat tangannya. Niki aja lali-lali sing ngene kuwi ya Gusti Allah sing muni Allah Akbar ya. Kok sholatmu khusyuk. Iku sing diarani sholat kelawan sembahyang. Secara lahiriah mlaku, secara batiniah ya toto mlaku. Dadi ora mrewambat teko ladang teko ndi. Jadi kelingan, niki ku kelingan Allahu Akbar kelingan, sing ngangkatne tangan ya kelingan, sing ngobahne tangan kelingan, sing munekne ya ke. Terus rukuk ya ngono. Subhanallah. Ku kelingan sing muni subhanallah niku. Ya. Sing rukukne niku ya Gusti. Dadi kawula rukukne jekengkeng teh. Udah kaperan. Sampai salam manis ngadek rukuk sujud lungguh ngono lho. Nah ini wong salat niku nyampurnane awake dhewe-dhewe. Sampurnane kula jenengan kudu mlaku njaba kelawan lungguh. Ngepi-ngepi botok mesine rajandani ya sulaya. Habis mesine apik. Wah, greng. Tapi renek rodo nih rai sama aku. Udah. Jadi perlu lahir kelawan. Kanggo kablu minanas, niku musuh lahiriah. Ning totone lahiriah, tetep totone bati. Iya, mesin niku wau paling penting. Ini gula jelas. Yo, curaliku. Awal-awalnya gini tuh. Sepiro ni awak dhewe eling karo Gusti Allah 24 jam. Nek wis eling, sepiro bobotmu eling kuwi mau. Nek gure eling asmone tok ya mau gak dadi. Lek ganjaran diganjar. Kenapa diarani kafir? Dhe'e ingkar karo sing ngunekne. Lho, pengertian dari kafir itu ingkar cara kata mali kulit. Kulite. Dhe'e ra kelingan nek cangkem ki ra iso mu. Muni pikir ki ra iso mikir, ati ra iso krentek lan po ana urip sampurna. Lah urip sampurna niku kagungan e Gusti. Nek ono dhisik muga-muga sekedhik kula sampeyan niki bekaso ing manah kula panjenengan sedaya dados dalan gampang e suluk usul muni pengenan. Di barokah al-fatihah. Om billahi minasyaitonir rajim. Shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Alhamdulillah. Allahumma ya Hanan ya Hanan ya Ghafur ya Rahim. Ya Allah ya Tawwab. Hakki kalimatillah. Allahumma ya hadiyana ihdina siratal mustaqim. Allahumma yassir lana umurana ma arafa. Bidini wa tib. Akhana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Rabbana atina min ladunka rahmatan. Rabbana atina min ladunka rahmatan. Rabbana subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana Allahumma inna nas'aluka wa min syarri ghairina syarri kulli dhabana rabbana atina fid dunya sholawat Muhammad fi barakal al-fatihah billahi minasy syaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi. Oh, buatan paham dengan tanggulat, bukan gak ada guna-guna.